Siap dibagikan ki masker. Konggone Mbak Jenny, Mbak Isma, baru karo Mbah Kemi. Kabeh guys. Iki wis dulu. Wis. Karo rujake. Guys. Sembus ki mang mbek dames guys. Kayak Yami. Kabeh apa, Lek? Bener apa, Lek? Oh, kayak dames. Layami adang guys, lagi dandangnya segudi. Walah, dandangnya lek ngatam iki mbek genmu gedine ya kita ya. Ya. Pira? Gak ketok. Iya, aku terakhir bilang semangat ini nek ngono, Mbak. Piye? Tika. Tika. Ya. Kowe kan numpak motor ya? Ngene sapa? Oh, sing kuwi. Gene kuwi wong kuwi kono. Oh iya. Oke. Kenapa? Dia kan jangan masak. Lah, boleh di. Dinglek emang tinggal lihat dames ya. Apa nah aku mah paling langsung ngene mu ya. Dan dinglek kan. Apa nih tadi mu? Pesan. Wis kan ngenteni iki bose. Yo, terus gini YouTube. Oh, Tika ngarep terus anu. Itu mau Fitri. Wes. Memang wis. Emang rini ya, Nek? Iya, YouTube ya. Iya. YouTube. Review takkan so. Iki foto ora. Guys. Foto yo wis. YouTube takkan so. Alah kamu apa? Emang nang lu kayak ya? Tak pernah sampai nong. Oh, ya wis kowe. Oh ya wis wae. Tika. Heeh. Tika terusan. Wis tak contong Bu ya. Terus Sophia. Heeh. Baramini. Sophia ya Baramini. Iya. Tika Baramini. Terus Padha mu loro pokoke emang loro kuwi ya. Iya. Terus Joy yang lali Timur. Mbah Mur. Terus Rambene wis apal kok. Yani. Apa? Cek Mbah kleru gimana Ani, Mbah Mur, terus Rahman. Ya. Ya. Berarti iki nganu, kan Tika wis ya. Iya. Tika wis terus Mbah Mur, Mbak Ani, Lek Ros. Tika mbek Mbah Ramini. Tika, Mbah Tika iki lho kene. Tika, Lek Ros, Mbah Mur, terus Yuani. Bar Yuani terus apa cing? Roma. Mbah War, Baramini. Hah? Sapa? Karo. Baramini ya. Baramini terus Mbah Mur, Mbak Ani. apa? Ini ya. Bisa dinilai. Saya tahu. Yo sabar. Maksudnya bumbu sih Wis. Mbah Yatima, siapa kuwi? Mbah No ya. Terus Yuani, Mbah Mur, Mbak Roma, Mbah Mur, Tika ambek Pia ngono lho wis. Itu. Terus Mbah Munir. 8. 8. Mbah Munir 8. Siro lupa 8 terusan Sungti dan Mati. Sungki mati. Sungti Mati ada masak ya? Bikin gak bingung. Oh iya. Oke. Oke guys. Popo boleh.
Apa? Bangun yo ora. Kilo, isik lah. Tapi bangun yo ora. Iya. Aku di sini. Ya wes. Oke. Dah, ya Mbak, pesanan tak apa ya? Iya. Saya mau tak kiri kafe. Ya. Rujak saking pipa. Oh, coba tiba sama seperti saya. Nah. Iya. Kok pedesen ya, Mbak? Kalau apa anak iki ya? Nah. Ma, Kasih ya, rujak. le. Iki lho, kita ini. Hei. Mbak. Hei. Ada uang, Mbak? Hah? Anak. Anak. Lawan Ayo. mau kan? Mlaku ae, Mbak yo. Lah yo. Anu. Rujakane ya? Rujak aneh kan. Gue nyaratin Lek. Assalamualaikum. Mbak. Asal rujak. Yo, Mbak. Mbah, mangga, Mbah. Masa mangga? Di. Rujak mulu. Terus nganu. Mbak Sunti. Mbak. Sampai mati, Mbak. Ya wes karo mulai aja. Kudu jejal-jejal lah ya sampean. Guys, ki nukokno Mbak Lipa. Plastik. Ya, karo wame ya, Mbak, mulai sekolah ya. Ini jam 12 sekolah. Iya. Lah iki delok le. Senin-Senin ae, Mbak. Panas. Lah iya. Lah Allah. Kono sepi kono. Enggak tak gas mencolot kono. Nah. Gak wis. Lho. Lah iya. Lho. Iya, memang. Duh, endi kene lho. Meru. Ini kasih jangan. Yo, ya rambut kayak gak apa-apa, Mbok. Nduk, aku mau cuma arep-arep. Arep-arep. Cuma arep-arep piye? Gak jelas saya. Mur. Masak Mur. Kok konggone lipat. Jare lagi dikirim. Yo iki lagi sore. Tapi masakane wis wabeh. Ayo, Justice. masakane lek jame. Ngeri ki mau untuk nggone Mbak Deni. Iya. Lah cuma Mbak Budi, Mbak Budi. Gedel. Yo kesel mati nih ketoro. Wis mambune ketoro. Mati. Ya Allah, kok ora kaprah, mau tukang udah mulai. Mulai. Aku memang ngomongnya digoglek. Tak kira ngomong lewat kono, lewat kono. Ya wis lah, ngatur ngomong. Semoga Lagi kirim Mbak Mur piye? Tak kenapa? arek kowe iki, mbok terus apa Mbak Mur lagi telepon wong lagi dodalan balen balik. Dek, Mbak Mur sudah paketan bareng. Duwe. Ora mandek wong. Nggih, sik. Kerja kabeh. Wes ati padane Mbak Mur. Ada walang, ada bakwan, ada oseng, ada makan. Kok buka dulu ya, Pak? Ini cing, ada yang ngicipi cing. Ikung-ikungan jualan ngeri. Pajak buka terus piye ngono ki. Wis ora apa-apa tapi kan alamatnya ada. Iya. Masa belum tahu ya? Iya, bawa. Enggak, Mbak. Di rumah kan udah ada. Terima kasih. Mungkin Mbak Mur tak komplain ya. Iya. Ya. Makasih ya, Dah. Terima kasih. Mbak Dina. Tak setting nih ya. Emang kak gue HP cantik. Ikutnya Mbak Endah guys. Assalamualaikum. Kak apa nih? Oke, ski ngone Mbak Endah. Assalamualaikum. Ana lek ngatini. Iya.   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 Iya.
Inai, assalamualaikum. Asisten. Asisten Mbak. Bapaknya ini loh, bapaknya. Niatnya wedi ya nih. Biar nih. Iki sing anu, sing ya wis itu sing pakai kudung dong. Ojo iki bedone gak kudung, Pak. Iya. Nih, wedi nih. Kayak barongan nih. Kayak barongan. Oh. Iya, Mbak. Sama-sama. Ajate pokoke. Nyimah nih. Enak Mbak rujake. Rujake sire enak. Iya, Mbak. Wedok. Wedok ya. Nek cemplangan. Heeh. Aku ya cemplang kayak aku. Nih, kok iso mah nih ngono. Nanti ya rumahnya Mbak Repa ya. Naik motor ya. Mau nangis nih. Makasih ya. Wes mulai mendarat ngene Mbak Lipa dikek yang sulang-sulan guys. Nek ngene mendarat iki mesti dikek yang sulang-sulan. Ya ono iki mang mini terus akeh guys dadine dikek iki. Terus ono sayure guys lho. Sayur iki. Terus masih ambek ki mau guys. Ya guys, wis bar mendadak alhamdulillah ya. Sebar. Mas terkangen gak jamis, terus mbak ontong orang terus. Terus saiki wayahe leren guys. Aduh sik nang leren. Sesumuk anu. Kok iki terus apa? Ini dibundari ngene ya guys. Iki jenenge prosopan tapi kuwi dibentuk kok ngene iki mergo wis entek adae dengan komang. Wis gawe mang lek damis guys. Lho. Betul. Kan ngene iki guys. Sama. Nah. Kok bengko? Jerone nek Emang? Yes. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama di channel Pujian Aja. Oke guys, semoga kali ini gue Mbak Lipa ya posisi cukup baik mendaras lagi nih gue Mbak Lipa ya posisi masih tunggu kelanjutannya guys. Rujak anggarnya Mbak Lipa guys. Woi, pakai ane makku. Saya kasih. Guys. Guys, wih mantap. Beta wena mak guys. Orang nggak sholat. Oke. Cipi ya rasanya. Ya bener nih. Seneng ya. Rasanya apa jenenge? Enak berat, cemplang berat guys. Nek cemplangnya biasanya cowok. Terus apa? Cek winu guys. Coba guys. Tingepan. Susah enak guys ya. Buka apa ini? Ora mau anis. Ya mang apa nih? Nganu aku mang gue kemarin. Kok orang nggak bunyi gitu? Emang pakai yang selang-selang dibalik nanya guys, wangi mau. Emang gue belum pasti kami tidak. Ada bulan ini tapi yang tunggu aneh. Ini apa dek? Ini Resek.
Ih, kerasa kah? Mm-mm. Ada masih gede ini.